Pilkada tahun 2024 27 November Mbak Tatin. Pemilihan gubernur dan wakil gubernur, bupati dan wakil bupati, wali kota dan wakil wali kota. Mugi-mugi suwun Mbak Tatin. Walaupun beda pilihan kula pamane karo panjenengan ngesuk beda ya panjenengan niku tetep kali kula nggih ampun cengkelan nggih Pak. Kita tetep bersama, tetep jadi satu walaupun beda pilihan ya. Membangun Indonesia. Iya. Semoga tetep Indonesia tambah makmur. Amin. Bal tatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin Allahumma. Amin. Sekarang bawa Samsul Auli Rahman. Pancen ayu luar biasa yen kowe guyu nyenengke atiku iya lambene sigar jambe sigar jambe yen tak sawah tambah ayu me de aku nasir kowe nasir kowe opo kowe wis ono sing duwe asolole wis ono rong minggu tak simpen ono jero dodoku saire dekati tati pancen ayu oh, bisa merayu tak sampe Soto wana kiri Tatin-tatin pancen ayu sumpah mati aku tesno sediramu Nek milih-milih aku tau Pak Turiman Pak Samsul ayu kembang desa asli Wonogiri asik selalu tatin-tatin pancen ayu sumpah mati sikilku ketiban alu cocok mbak mas kowe pancen pesto hatiku iki Kudu dimut disit men kaku mbak de koe pancen ayu oyo oyo guyu nyenengke atiku pambemu sigar jambe sigar jambe entah sawah tombo ayune aku nasir kowe opo kowe wis ono sing duwe ono sing duwe wis ono rong minggu tak simpen ono jero dodoku tatin-tatin pancen ayu kembang desa asli
Sliwono Sari. Jajal di sawer. Di sawer ke lemora. Aten pancen anyu. Sumpah mati aku nasir sliramu. Aten tate pancen anyu. Tembang desa Sliwono Kirmane mane. Tatin pancen ayu, sumpah mati sikilku ketiban palu. Bapak Samsul Aulia Rahman. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih, sami-sami. Mugi berkah barokah kagem panjenengan. Amin, amin, matur nuwun. Nggih, sedina melih matur sembah nuwun Mas Dalang Eko lan sedaya penayakan Pak Kades Susipun Sohibul Pet niki nggih, Pak Kades Pesawahan. Senior saya Pak Mustolih, matur nuwun teman-teman Kades dan semuanya, Pak Haji Sawon dan semuanya. Matur nuwun sekalian yang terakhir malam ini kula badhe nyuwun donga pangestu nggih. Siap siap siap. Sawek didorong kan majeng bupati. Mugi-mugi. Nggih, makane cocok nggih. Sukses cocok. Cocok nggih. Nggih. Cocok nggih. Niku mawon sepinamile nyuwun donga pangestu kalian sedaya para rawuh. Nggih. Mugi-mugi pesawahan semakin menawan. Amin. Amin. Luar biasa. Sekian. Jee. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini disawer orang. Nggih. Nggih, Dok. Saya ini pun disawer lho, Pak. Nggih, nggih. Moga-moga. Cocok banget ini. Cocok. Cocok lah, nggih. Ah, luar biasa. Cocok, cocok. Pianton kok lomo wis bagus lomo. Nggih. Ora kaya Pak Turiman. Nggih. Lah. Nyong nyawere mengko. Lah. Mengko. Mengko sesuwun nggih. Nggih, matur pun Bapak. Nggih, nggih. Nggih, matur sembah nuwun nggih Bapak nggih. Alah kok boten diculke to, malah jan. Walah, batatin ketone kaya nunggu kepregen ya. Kepregen. Iya, kepregen. Pilkada tahun 2024 27 November Mbak Tatin. Nggih. Pemilihan gubernur dan wakil gubernur, bupati dan wakil bupati, wali kota dan wakil wali kota. Kulo suwun Mbak Tatin, walaupun beda pilihan, kulo pamane karo panjenengan ngesuk beda ya panjenengan niku tetep kali kulo nggih ampun cengkelan nggih. Kita tetep bersama, tetep jadi satu walaupun beda pilihan ya. Membangun Indonesia. Iya. Semoga tetap Indonesia tambah makmur. Amin. Baldatun thayyibatun warobun ghafur. Amin Allahumma. Amin.